kapurpa risang amara bengrat sahanan ingkang mrengkanan sing asih silat mrejwang jagat karono sirang tunduk awisaning bisana sono sinawung langit lopes tumaksin lestantun nambahi budho sinandur futur katulur-tulur tulat nururandeng maradya winosita mumpung minis karo kanantun ditu wiying japan purwa mangga tekap pasananing gwira tawu renggeng mralambang matumba-tumba marama panggung sang murwing gata segebyar dumadining wayang purwa wewakaning kundha linarik runtuting basa dunga munu memusuh rasa yeni narasaya karaos mulat sarewang rasa wani wuruhing diri rasa mangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca jarang aku cek carita becik wis gumelar jroning pakuliran yaku jatran mrisani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum yang kartika wis kenur putra ing kamangsa saharian dranging tribangun pratuking dosira Gerbanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dodong wulan mangkar kaya sinarambun kaya jawah pating krempya dadi padha kutu-kutu walang atogo burun ngono yang burun tuyuk dadi beranan tanpa picalan padang trawan sinari sangiwang renawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetantuk mungup-mungup mungguing kalinganmu kerabang perngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu murup sangiwang arko katos sebelah kanan kini dengan abang esmu jenar kaperbawan sinari sangiwang basonto tanam tu katone ruyo-ruyo amangku kuringkong biru moyo-moyo pujo ing gunung krimelan ketanu kasih luring meraban sono lenggut nganti kaya gunung pangkutro miko tanah tawis dangu selain kawulutase tilur rasa ngopiyo buku garap tegal sawai kang luhur suruta tanam dodo sirambi sesindinan minggul karo lukune anggiring rojo kayane sawan ana pirembagan sumur wangi
Sang Hyang Arkasa sedang inggil wis katon melok sinaring jagat ning blapapat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagal kamsang baya durba tuju rupa kukuwung. Panedatan wonten ing kamadhan iku kuwing Praja Ngamarta. Ing Indra Prasna, ing Bathara Kawarsa, ing Praja ing Cintakapura. Nuning kali 100 lantu kali 1000 jangkep tinega krana garing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan kuwi binawi trambyombat samudra binang langun kang tanpa pakut. Pegateng manunggal kapantuk uluting Cakrawala, wane-wane cakring wisik. Sawene kineping jurang corong kinepung Gusirung, kinarjusing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekaning pasir kumelaring garis pinggir. Tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri, royo-royo ning lumpuh bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur pangkar tumangkar kapriyan dadi. Gurung-gurung bebanjaran orang sang langit lenggak-lenggok tambah mijil saking sendang-sendang mening tertani. Iline kinara-para plenu drampi waduk binendung-bendung kinani hangilani sawah yang pategalaning nara kesma. Mongkal pangling tetani babasan datanana bumi sak cengkah ingkang selo. Sedya tinanduran Murakabi Pandhe Benari Sri anggelar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi. Pategalan kepilujeng kengong rembuy kudungane ambek moe nganti kaya manglumang wit-witane. Para kendhemolong simpar pol gumantung sadotan kuciwa jinawi pukulan kang pawit sarasaning diri. Ing-ing raja Witewen sacayang rembaka lamun lamun wanci sarap suwi samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang anggunanjing malang lampet tebih saking tindak Durjana Duti. Samya sayek seka kapti akar huring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta. Wana gungimbange gunung nganggo krinaksa mrih lestari. Runtumurun ratu merah sabda dadi huruf-hurukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada minada anane mumat sinamatan daya dinayan. Siwiji-wiji mapan sedating ceciban kang pinuji temah mamujud panunggaling cipta rasa karsa babar karya. Kenging pirasake negari Ngamarta niku semulagi manjing marang jaman kesono. Panjang kunjung masir pawuhana jinawi gemari pakarta tata raja. Dasar guru kang gedhe buri pandang jagate dhuwur setur tata kuncarane. Tur kasus ring manca praja. Lah sinten wau? Ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari Ngamarta wenang ruden ucapna dasa ramen sang nata. Dasa arane 10 nama wis mestani. Jejulu Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Prabu Darma Wangsa. Ya Sang Ajata Satru, ya Sang Nata Guratali Krama, ya Sada Dwija Kangga, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pepangkuning bumi kanggung dedegaken kautaman risa juga lenggah madaring damar kecana. Ora mantra-mantra sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Darma Ngijawantah. Binayang bayang sanggen pura Apsari kawis tinggal mepandir sagung kang sang sumewa. Yayah roping samudra daratan dhateng kanten miswanipun Sang Hyang manungsa tungguling praja. Negari Ngamarta miwah sangjaning para kadang ingkang sampun ketinggal ngagrah bergagah. Yayah Praninggih ananging menika temerane kadang nata Satrem Jodewati ing nunggul pamenang Ruri Sang Raden Hariwrakudara. Ya Sang Raden Bimasena, ya Sang Raden Bratasena, ya Kusuma Yudha, ya Kusuma Diloka, ya Sang Gandawastratmaja, ya Sang Wijasena, ya Sang Jagal Birawa. Satru Kakang Pituksa Godhong wong simbar jaja turta kasineman kasutren duwe. Bebasan menantang mendat jinul mender tinumbak bengkung sinuda putung. Lodatan mukal den dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta. Toton kantor ugi wiswanipun panengah Pandhawa lenggah wonten sak pengering nata agung ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Arep menika tuwanan Satreng Madukara, Risang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kumbang Ali-ali, ya Sang Setya Margana. Satra bagus tanpa cacat pengamat Tata Gaya Teja. Dasar yang gadhahi sebutan lalanging jagat lan suring bawana minodatan mukal menawi para widodari samya kawengku dening Sang Raden Janaka. Datan kantor nggih bisawanipun Ragil Pandhawa satreng sawet jajar tin bumi retawu nggih Sang Raden Akula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen.
Para nayaka brojan garing amarta sami ganting masisiran jejel lira rapet bebet pipit prasasa tatupan denggul datan perselo labet sakadeng marasibu ing jagang grutek endur-entek umbul-umbul begitu rangendani monting mangsa labu payu megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngrangapu jati ngarep mangsa katiga paring tinggal tidem jinem madring pasewakan garing amarta nampi rawuhipun kadang nata Anggenata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kandharaken nata mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama tidhem permanem datana bareng walang alisik nalika semanten datana Narana nanggung ngobah samira dalam mampah kapir sumung swaraning pradonga miwah pangling maranggono sigra merwani pangandikan dadung manggi pandika Sang Nata Prabu Darmakusuma ingkang dereng kababaring lisan
kasewakan busana maneka warna Sebabos peteng udana miang panjrah sararokma ranggeng manehara narawata ana obro prabanya kang su merat nyareng teca lelewaran ler ki pasisireng adeg wimbo kekanda mrek ati upeng ruta mandung separan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngirangi sakara lewa apa ingkang was
pawehen eku pantes kuranana sartane kawruhana Dewan Agung uga ngayomana marang Projeng negari Ngamarta sakisinipun nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu Indrawati ingkang rayipun Darma Kusuma ing Ngamarta ngaturaken asung pudha pangastawa pasegan monokrami miwah pambagya raharja mugi tansah kunjuk ngarsa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu jagat pangestu kala wayah loro jagat kawula nggih Yayi Prabu Puntadewa sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Raking Ndrawati dinten menika dupi kula tampi timbal paduka Yayi Prabu Darma Kusuma asung pasegan monokrami pudha pangesta miwah pambagya raharja sampun ingkang Raka tampi akarya bombong raos penggalih mboten langkung ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk marang sajengandika Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun kula tampi akarya Candaka Panglingga Murda amamahana kabagyaning gesang kula mugi tansah kasekecakna lenggah singandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten negari Ngamarta ngono inggih Yayi sampun boten ngrang prayogi piswanipun ingkang Raking Ndrawati dinten menika wonten ngersanipun paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu Darma Kusuma nun mangke Koko Prabu Baladewa sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan monokrami mugi kunjuk marang kersa jengandika Kanjeng Koko Prabu mugi tansah minantu ing karaharjan lan kasugengan rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat pangestu kala wayah loro jagat Matendra Jaradewaku mriki Yayi sakalangkung kula tampi timbal paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten talinganipun ingkang Raka ing Mandura sampun kapireng wanter sabda temu paduka Yayi Prabu Puntadewa bila paduka nimbali dhumateng kawula miji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura sewu-sewu kapatah kula Yayi kula wantun tadhawadana sowan marang sanipun Yayi Prabu Puntadewa criyatanipun kula dipun kanthi kadang kuning Ndrawati nggih pun Yayi Kresna Indrawati Yayi Aji inggih Koko Prabu nggih nanging boten dados menapa Yayi Prabu Darma Kusuma asung pasegan monokrami sampun ingkang Raka tampi mewah wilujeng piswanipun ingkang Raka ing Mandura dinten menika anggen kula sowan wonten negari Ngamarta menika Yayi Prabu Puntadewa mboten langgang setunggal punapa kalih sing sambi kula tepi saking Rubeda kemareng kula ngaturaken salam taklim ingkang Raka mugi kunjuk marang sajengandika Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun kula pundhi akarya Candaka Panglingga Murda mboten langkung kasekecakna lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu kalih wonten praja negari Ngamarta Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Mandura dinten menika wonten praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma inggih Koko Prabu wah Jlidheng kakangku sarawuhe Kresna kakangku Waraku durung aturake sembah bekti lan muga slamet anggonmu prapta ana kersaning barep kakangku Jlidheng kakangku kadangipun Kakang Yayi Dimas Bratasena isih diatur bekti kelawan pun Kakang pangestupun Kakang Tamanana lan slamet piswanipun Kakang ngersani Yayi Prabu Puntadewa ya tak gegem dadeke jimat syukur pinagi sewu yen ta rawuhmu ning praja Ngamarta ora ana alangan suwiji apa Kresna kakangku. Yo,
Werkudara iya. Iya. Bule kakangku. Sarawe bule kakangku ning Praja Ngamarta. Werkudara ngaturke basa, atur basaku tanpa nono. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke kasugengan slamet rawuhmu. Sartane aku ngaturke basa, Werkudara ngaturke bekti tanpa nono. Bule kakangku ing Madura. Wah, Kakang Prabu. Piye? Kula nuwun sewu. Paduka menika dipun piji dhumateng pun Bratasena. Ya, terus piye? Tuku paduka kendel kemawon. Nek lenjeluk iki lumrah yen to lini bali kelampun Kakang ngono nganggo pranatan sing trep lan nganggo asma sing bener. Pun Kakang mesti nanjungjani sartane ngrungokke lan nyauri nanggepi kawanature Werkudara. Inggih. Ning Werkudara ki padha karone wis ngece karo aku. Ngece kepiye? Werkudara, piye? Nata Mandura kuwi duwe jeneng. Ingsun iki ya pun Kakang iki jejulukku Prabu Baladewa. Yo. Kowe ngaturke bekti karo aku kok bula-bule jenengku ki akeh. Baladewa. Kakrasana Waning Pinta Wasi Jaladara. Lah kok kowe bula-bule ngece tenan. Wah. Kowe ora trima tak sebut bule. Aja muring-muring karo Werkudara. Lho, lire piye? Aku ngomong bule, aku muni bule, ngono aku nyumurupi kelawan kanan sing saknyatane. Jajal takon. Wujudmu kuwi bule tenan apa ora? Lho, iya ning aja sebutke ning kene. Isin, pun Kakang isin, pun Kakang Nalendra Agung, pun Kakang Ratu Agung Mandura. Lah kok kowe malah nyebutke kowe iki ngerti to yen to bule iki sirihanipun Kakang. Malah kowe ngaturke bekti kaya ngono. Baladewa, piye? Ora seneng wujudmu bule. Gugata ning kayangan. Kowe minta nang kersane para Jawata. Wah, kena ngopo Baladewa dilairke bule? Lan kena ngopo kudu wujud bule? Wujude Baladewa ngene dilairake ning jagat. Kakang Prabu, kula nuwun sewu to nggih sampun. Aturipun Werkudara menika leres. Nuwun sewu jeng ngandika menika wujudipun ugi bule. Wujud bule menika ingkang maringi saking mangwasanipun Dat Kamurweng Dat menika saking mangwasanipun Gusti kang karya jagat. Paduka menika kedahipun namung saged nampi jernyatanipun wujud bule menika ingkang dados ciri gethek paduka Kanjeng Kakang Prabu Baladewa. Mila kula nuwun sewu menawi jeng ngandika dipun sebut bule dhumateng Werkudara menika sejatosipun Werkudara mboten lepat namung kirang trep jernyatanipun menika wonten wekdalipun masewakan. Mila kula nuwun sewu menawi jeng ngandika Kanjeng Kakang Prabu Baladewa dipun sebut bule inggih sampun duka. Balenana ping 50 meneh. Liripun Werkudara meneng malah kowe bula-bule. Baladewa kakangku. Piye? Aku njuk ngapura. Wah, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan ora? Tenan. Basaku tanpa nono. Masuku. Wah. Pangestune wong ora ikhlas ora ndayani rasudi nampani. Ya wis Werkudara pangestuku tanpa nono. Tak gegem dadeke jimat. Kakang Prabu Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Arjuna, ya siya diatur bekti kelawan pun Kakang, pangestunipun Kakang tanpa nono Yayi. Inggih Kakang Prabu. Kula tampi karo bombong raos menggalih mboten langkung kaskecakna. Lenggah jeng ngandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, kaya wis ora kurang pepinak. Kakang Prabu Baladewa bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa inggih. Pangestuku tanpa nono inggih kula pundi jimat. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah. Kadangipun Kakang Yayi kembar pangestunipun Kakang tanpa nono. Yo kembar Nukula Sadewa. Pinten tansen pangestunipun Kakang bae tanpa nono ya Di. Inggih
Koko Prabu sampun kula pundi? Sampun kula pundi Koko Prabu? Yo. Koko Prabu kula nuwun sewu. Nuwun mangke. Mbok bilih kula kanggep cuman raka matur marang Rasa Jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Awit dinten menika sanes dintening pasewakan ingkang wigati ingkang rayi para Pandhawa ngawontenaken pasewakan teka paduka Yayi Prabu teka paduka Koko Prabu Kresna miwah Koko Prabu Baladewa rawuh wonten Praja Ngamarta. Monggo tanpa paring ceculing saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari Ndaramati. Nanging kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa miwah Koko Prabu Kresna rawuh sengkan-sengkan datanpa pepuyan wonten Praja Ngamarta. Aduh Koko Prabu saestu menawi kula mangertosi perkawis menika ing saderengipun tartentu kula nedya misungsungaken kreta kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih miwah saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu jagat pangestu ora jagat Yayi Prabu wonten timbal ingkang ngadhawuh sewu-sewu karepatanipun ingkang raka Ndarawati tadah wadana jernyantanipun pranatan tata kamrajan ingkang kados maten kula wau boten trep menawi dipun pisungssungaken dumateng ingkang raka Ndarawati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang kados mekaten. Yayi kula nuwun sewu. Kula menika pendak-pendak suman wonten negari Ngamarta menika kula nganggep negari Ngamarta menika kanggep kadidene negari Ndarawati. Nggih. Ateges kula nganggep kadang-kadang kula para Pandhawa menika sampun kadidene trah kulit daging adi-adi kula piyambak. Kepara kula anggep kadidene anak kula piyambak. Inggih. Mila kula mboten gadhahi raos jigo lan perkewo lan pernatan hukum utawi tata kamrajan upacara kamrajan ingkang kados mekaten menika kula wau mboten trep menawi dipun pisungssungaken dumateng ingkang raka Ndarawati. Jalaran kula menika sampun marambah makaping-kaping sampun wungsal wangsul anggen kula sowan wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Mila kaget alasane kok kagok Yayi menawi pendak-pendak adat saben kula sowan teka mboten dipun pisungssungaken upacara kamarajan teka dinten menika kula sowan tumuli paduka nedya misungssungaken upacara adat kamarajan negari Ngamarta. Mila menika mboten trep lan mboten pantes. Inggih kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Mboten dados menapa mboten wonten lepatipun jernyatanipun menika minangka kewajibanipun ingkang raka ing Ndarawati tetinju dhumateng kawontenanipun para Pandhawa. Kosok wangsulipun benjang para Pandhawa menawi mboten wonten kewajibaning kamarajan miwah wonten wekdal ingkang mirunggan. Monggo kula aturi tetinju dhumateng kawontenan negari Ndarawati ilang ana rasa jigo lan prekewo. Negari Ndarawati kanggep kadidene negari ing Ngamarta. Karengkuwa ingkang raka ing Ndarawati kadidene kadang paduka Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu. Lajeng ingkang angka kalih sowan utawi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten mriki menika wonten wigatos menapa saestu ingkang rayipun Darmakusuma nedya nganglungaken jangga miwah nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang raka ing Ndarawati tadah wadana jernyatanipun anggen kula prapta wonten negari Ngamarta nganthi kalih Koko Prabu Baladewa menika kula wau tartentu ugi saking pikajengan paduka Yayi Prabu Puntadewa. Pikajengan kula ingkang kados menapa Koko Prabu? Kula nyuwun pangapunten to. Kula nuwun sewu. Menapa paduka Yayi Prabu Puntadewa mboten kemutan menawa paduka Yayi Prabu Puntadewa kesupen bilih tigang hari kapengker paduka Yayi Prabu Puntadewa atur nawala dhumateng ingkang raka ing Ndarawati. Surasaning nawala paduka animbali dhumateng pisawanipun ingkang
Raking Ndrawati wonten praja Ngamarta. Mila kula menika bingung wigatosipun menapa Dri Paduka nimbali dhumateng ingkang Raking Ndrawati. Lumantar namala tigang ari kapengker ingkang sampun kula tampi. Mila sowan kula menika satosipun namung nedya nanjehaken kula ingkang nedya nungseng mawarta mastuti sabdatawa Paduka Yayi Prabu Puntadewa menggah menapa ingkang dados wigatosipun Dri Paduka nimbali kawula ingkang Raking Ndrawati. Lumantar namala tigang ari kapengker ingkang sampun kula tampi Yayi Yayaji. Anjrenggang puspita kasilireng samirana mrek sekar kadung ngas kandhano maweraras retane yo Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu krana saking kathahing kewajiban kaprajan negari ing Ngamarta ngantos kula kalimput bilih tigang ari kapengker kula atur nawala dhumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pangayoman kula ing Madyapada. Duh Koko Prabu sejatosipun wigatosipun miwah pirembaganipun ingkang rayipun Darma Kusuma ambayongi dhumateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika kula namung badhe nyuwun niguh pamrayogi satanipun saha kepara kula nedya nyuwun Pintasraya bab ngawontenan ingkang lumadi wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat pangestu ngara. Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu. Wonten kawontenan menapa ingkang dumadi wonten negari Ngamarta? Inggih Koko Prabu. Kula mboten saged ngandharaken wekdal punika jernyatanipun tasih nggadhahi raos was miwah kumesar penggalih kula sumedhot manah kula nyumurupi kawontenan wonten Praja Ngamarta. Kresna kakangku Werkudara piye? Sanyatane barep wimung isin arep matur karo Jlidhang kakangku. Monggo mundhak disenggu Puntadewa ngrepoti. Monggo mundhak disenggu Pandhawa kuwi mung ngrepoti marang Kresna kakangku nggone prapta diboyongi rawining Praja Ngamarta. Ya, Werkudara, piye? Negara Ngamarta kena ngapa? Negara Ngamarta eneng ngapa to Yayi Prabu? Puntadewa paring dawuh sing kaya mangkono. Wah. Kresna piye Werkudara? Janjane lan sak nyatane negara Ngamarta kuwi mung kaya dene Ketaman Pagebluk. Wis ana 3 candra rikalengguhan samengko iki. Negara Ngamarta Ketaman Pelanging Jawata akeh kawuling sing esuk lara sore ketiwasan.
sore loro esuk kapraloya akeh kedadiane akeh para kawula sing padha nantang lelara nantang sesakit barep kakangku kowe wis ngrawuhke Prawana Winasih Sewu Sugata kinarya nambah renganing praja ning ora ana sing dadi ora ana sing modhok ora ana sing iso dijagake ngusadani praja Ngamarta. Inggih Kangga Prabu. Leres kelan menapa ingkang dipun aturaken kadan kula pun Yayi Bratasena. Bilih kula menika bingung kedah kados pundi lampah kula. Anggen badhe amungkasi welaking Jawata inggih pagebluk ingkang lumadi wonten praja negari Ngamarta menika Kaka Prabu. Sekra-sekra yen permana kanca sekra ngraket nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katre gumulung mangrompak ing wadya padha karo kakere-kere nanggana magawe gelare rawang-wang jagat pangestu ora wae loro jagat Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu sareng kula talitu wonten kawontenan praja negari Ngamarta tigang candra kalenggan sak menika paduka ngendikaken bilih negari Ngamarta taman pagebluk taman paling para Jawata nuwun sewu menawi kula tingali kanthi peningal batin netra batin kawontenan wonten negari Ngamarta menika sejatosipun namung dipun sebabaken setunggal perkawis. Inggih menapa Kaka Prabu kula nedya nyuwun priksa menapa paduka ngramaosi para Pandhawa kadhedenipun Satanyani menapa paduka ngramaosi para Pandhawa kadhedene kecalan suwijining bab perkawis ingkang sakmenika tundhanipun nedya boten sae dhumateng kawontenanipun para Pandhawa. Kaka Prabu wonten dawuh Yayi. Menawi sak mangertos kula sedaya ingkang lumampah wonten negari Ngamarta menika kalis mboten wonten sabab ingkang dadosaken mboten wonten perkawis ingkang dadosaken sabab negari Ngamarta ketaman pagebluk namung wonten setunggal perkawis ingkang dadosaken tandha pitakenan ingkang rayipun Darmakusuma. Menapa Yayi? Kula nuwun sewu. Kula menika namung bingung kenging punapa Kakang Semar sampun wonten Sapta Candrari kalenggan sak menika. Mboten rawuh wonten praja negari Ngamarta. Saestu kula tansah ngarantu ramipun Kakang Semar Badranaya Kaka Prabu jagat pangestu ora ora jagat. Inggih menika Yayi, inggih menika. Ingkang dadosaken perkawis negari Ngamarta ketaman pagebluk menika dipun sababaken saking Kakang Semar Badranaya ingkang sampun wonten Sapta Candra. Mboten rawuh wonten negari Ngamarta. Inggih lajeng marang paduka. Kedah kados pundi? Yayi wonten dawuh. Menawi ndaratur kula, sakmenika Kakang Semar dipun timbali kemawon. Dipun timbali sewados sowan ngadhep marang Raja Gandika, Yayi Prabu Puntadewa Yayi. Sikra bala kang tumingal prangat sampun kang samya medali ler adet wilateng kota danyangkung mangun sang ride menjang sang aje lade nyong tali wos Treca sura wilangga kaya buta sing agel pasti jangga dendanya mangambak boyo
Oh, didematane kapuntenan negari Ngamarta nalika semanten dadodadan mubadatal musik nata ing Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma. Kocap nalika semanten katingal gegering Jawi piyangkasa tangembing murka masiban para amuk umut kang dadi darurane. Ora ana mancara pedhe gajah medhur saka wantilan. Kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nggih Kelurah Petruk Antong Mulung Kelurah Bagong. Reweper pepe pindho soto manten kang suwiwet. Mangromeng mur kawli koncut ana dayong pyak-pyak njaluk dalan.
Sinong mati caket kinari among maklum mbak ombak ing saputra ana bale lumut ambra anggang awita denjengan Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Dereng ngantos pura anggen kula kaliyan Paduka raosan bab Kakang Semar Badranaya teka menika atmajanipun sowan. Wah kok tenan sing ndelok iki ya bajana iki ya. Inggih Yayi. Menika mboten pangeling Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan wonten mriki. Wah, bajigur. Wah, semene isine wong tok. Nganti ora kena dipiyak mergo do topenan kabeh. Gong. Menengo sik. Ora, Nduk. Aku mung gumun ya, Nduk. Gumun piye? Wah, jan. Ora kaya adat sabene. Lah adat sabene lah aku ya padha wae ngono wae. Wes sembuh. Tur nuwun sewu iki mbuyu nyandang nganggo iki mbuyu sing bener. Maksude, Nduk? Ya liyane iki nganggo jas, liyane nganggo jaket. Pecisan kok kowe kaya ngono kuwi kok tok bledheke ngono kuwi terus semiran terus nganggo iket ngono kuwi wah iki style saka daerah nggonku kene wo iki wah aku ki ngenalke pakaian lurik iki tru wo saka Yoja iki khase tru iya tenan kowe iya wah anggere aku nganggo klambi lurik ngene iki terus tak bledheke iya terus ditenono anggere mripatku ki wis abang iya wah aku karo kanca-kanca mburi mengoperasional dodol kaos karo streaming ki aku. Oh, tenan. Ngono wae. Ana sing kenyang tak tutuki kok. Oh iya. Aku main pukul biasa. Ana kawan menengo luwih dhisik. Ya nggih sinipun. Iya. Petro wonten dawuh. Ana apa sore-sore sowan nggih nuwun sewu prayoganipun dipun bagiaken kanthi rasa lan raos ingkang sekeca riyin iya Petruk padha raharja sak praptamu nggih sadèrèngipun namit pasang Kalimantabi tinebina kula dene Demawah ing Tawang Soang linepat ing Tolak Manu bareng kula anambi Dewan Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Petruk nggih. Kepareng pangestu Paduka wilujeng pisawanipun ingkang abdi pun kapetrukan. Iki pun Petruk Kantragara. Wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten manggilan astu karo kula anggen kula sowan musuh katiga. Gusti kula Sangnata Sinuwun Prabu Puntadewa. Duk. Gayamu ora truk wis ben kaya ngene iki men kaya nayaka men kaya patih ha iya iya ya Petruk ingsun tampa pangestuku tampanana nggih kula pundika jimat paripe ndayana ning kasantosan pareng pangestu paduka kula cancang pucing min dumaming wijang rumeketing perdaya ndadosaken cahya nercahya daging raka jiwanan sinuwun matur sembah nuwun iya Petruk prayogakna nggih sampun boten kirang prayogi Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun sinuwun Puntadewa anu nggih. Walate elengku ki angger sing jenenge Pintu ki ngantuan.
Mula kula titeni niku. Iya Puntadewa, sinuwun Puntadewa. Iya Bagong nggih. Berkah pangestunipun sinuwun ing Amarta wilujeng sowan kula sinuwun mboten enten halangan setunggal napa ya ming niki wau rada diubeng-ubengke. Lho. Sebabe apa Bagong? Ah kula wau niku jane pun mriki dhisik dhewe. Iya. Ning kula kon bali. Jare teng kelurahan ngoten. Iya. Lah kula arep bali teng kelurahan dalane pun ditutup, diubengke metu sing sisih wetan melih. Iya. Akhire bali ngulon meneh. Waduh, mubeng-mubengan. Iya. Sangka padate pengunjung, sangka ramene antusiase para warga masyarakat. Iya, Bagong. Nggih. Duh kula jak omongan Jawa padha ana sing mudeng. Kula mau tumbas. Malah tumbas tu apaan? Anu niki lho. Malah kula di uring-uring kalih bakule. Lu tuh goblok, lu tuh gak sekolah. Lu tuh PA. Ngono wonten niku lara ati kula dionek-onek kalih bakule ngene. Lah saking kowe iki ora iso interaksi. Wah, jan aku ki bola-bali ta, Tru. Aku ki introvert. Wo. Nek jak omongan nang khalayak umum ku aku ki blas ora dadi. Ha ya kowe iki mulane ya ajar. Iki wis ngerti kowe iki cah desa kampung. Kowe nek arek jak dolan ning kutha iki sinau basane kutha kepiye, carane srawung ning kutha kepiye. Wah, ya wis tak sinau ya mesti ora dadi Tru. Kita jatahe wong katrok ya katrok ngono wae. Ha iya, wis ora iso aku nek kon kaya wong kutha asli ora iso. Iya. Bekti kula konco sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Nggih sampun kawula pundi nggo jimat. Parepi njenengan kasantosan. Iya Bagong prayogakno nggih sampun mboten kirang kepenuk. Iya. Petruk padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya pangestu Tampanono Petruk nggih kula pundi. Nggo jimat maripi prayogakno sampun wonten ing mriki. Bagong padha slamet anu ngadiran. Lho. Bagong padha slamet. Lho, oh slamet tak kira kuwi nakoki kula slamet padha wajan. Senengane iso kaya ngoten niku sampeyan niku. Nggih wilujeng sinuwun mboten enten alangan setunggal punapa. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono nggih. Kula tampi pundi go jimat maripi ndering kasantosan. Bagong, Petruk, padha slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura. Ya. Bekti kula kunjuk. Pangestu Tampanono, nggih kula pundi? Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun Baladewa. Ya, Bagong, tak tampa pangestu Tampanono. Nggih, kula pundi jimat. Lho. Getak. Getak ya ben sampeyan ya getak karo aku kok. Tua aku mbangane jenengane. Ngene-ngene akeh kere-kere ae, elek-elek ae dhisik jaman sampean coblosan. Nalikane sampean ider amplop teng perkaka mangamplopi ben nyoblos jenengan. Kula ki melu nyoblos. Malah kula nyoblos bola-bali. Mriki tak coblos, mriku tak coblos. Ganggen mriku niku nggih tak coblos. Apane gambare niku lho. Dadi peluang suarane panjenengan menika kathah. Mula jenengan nek getak karo kula iki jare rada lara ati. Wis ora urusan ora caturan kowe. Wah ya wis ora mboten sida. Petruk padha slamet. Mesunipun Ndara Werkudara slamet. Wilujeng kula den bekti kula kunjuk ya pangestu Tampanono. Nggih. Kula pun ndika jimat paripe ndharing kasantosan. Bagong padha slamet. Wilujeng Ndara Werkudara. Ya. Bekti kula kunjuk pangestu Tampanono. Nggih, kula pindhu anu pundi. Petruk Bagong padha slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Nggih, bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Iya, Petruk Bagong pangestu Tampanono. Kula pundi anu den nggih, kula pundi Ndara Bagus Permati. Ndara Bagus Permati. Ndara Janaka. Iya, Bagong nggih. Petruk Bagong padha slamet tekamu. Petruk Bagong padha raharja sak praptamu, Petruk. Maksudipun Ndara kembar Ndara
Aku lho mewah terus Sadiwa wilujeng bekti kula kunjuk ndara. Ya Petruk pengisuku tampanono. Petruk pengisuku tampanono. Nggih kula pun niku jimat. Wilujeng berkahe ndara kembar. Iya, kembar ngiwonengen. Lambemu kok wah nek kembar ku yo ngiwonengen. Iso ngarep mburi kok. Wah ya mbok dicak dhewe coba nek kembar yo ngiwonengen. Lambemu ora. Bekti kula konjuk ndara kembar. Bagong pengisuku tamanono, Bagong pengisuku tamanono, Bagong. Nggih, kula pun nika jimat. Kowe gek matur-atur apa wigatine? Iya. Iki aku wah jane mau kowe awakku piye? Iki sedina aku mubeng to. Wo, aku ning ya bejo ning aku awor-awor sinden. Wo. Dadi aku njepit to. Iya, ora apa-apa. Tenan aku. Nah iya to tenan aku jan wis ning ya ora apa-apa wong kabeh iki sedaya. Ha iya. Ya matur apa wigatine sing kowe iki minangka lidah sinambunge saka Bapak Semar ning Sinuwun Puntadewa. Iya Gong tak matur. Petruk nun. Ana wigati apa sore-sore sowan tanpa ditimbali ning masewakan negara Ngamarta dina iki Petruk. Kepareng matur nesanipun Sinuwun Puntadewa. Sepisan kula ngaturaken tebas Siti Sekul binundring ron klapa apurun tampa bilung wonten lepat kula anggen kula matur marsuju ngandika Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya, Petruk ora dadi ngopo? Nggih. Dung kapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Wong atuwa kula Ismaya utawi bapak kula Nayantaka. Bapakmu utusan kelawan kowe Petruk. Nggih. Banjur apa kang dadi wigatine? Ah, kula semanten ngaten. Bapak nimbali kalih kula. Petruk wirene kowe tak omongi ya Dole, kowe sowano ning negara Ngamarta. Aturna salamku karo Sinuwun Prabu Puntadewa lan jalukna pangapura merga aku wis 7 sasi ora sowan netepi kewajiban negara Ngamarta. Aku janjane ora kok ateges aku wegah, ora kok ateges aku mbalela. Kuwi ora, Truk. Ning pancen ana gegayuhan pancen ana perkara sing kudu tak prihatini. Aku kudu laku prihatin nganti aku kudu ninggalke marang kewajiban kadonyan. Kaya ta dene nggonku sowan ning Praja Ngamarta, aku 7 sasi ora sowan Petruk. Lah gegayuhane jenengan apa, Pak? Sing baku kowe gelem sowan ning negara Ngamarta. Ngono, Petruk. Nggih. Mila kula mriki nika dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Wondene apa wigatine? Bapak ngendika nek bapak ndek gegayuhan menika, bapak ngendika kalih kula. Iya, kepiye Petruk? Ah ngeten. Gegayuhane napa, Pak? Kula takon ngoten, Bapak mangsulan, Bapak mari mandikan, aku ki mung kepengin bangun kayangan, Petruk. Bangun kayangan iku ora kok wujude papan sing magrong-magrong, papan sing gumerlap, mawa cahya. Sinesetyong sedar. Pating clorot, pating sumebyar. Kuwi babar pisan ora. Aku ora arep bangun kayangan sing jeneng kayangan ki kok wujuding tempat-tempat wisata. Kuwi ora Petruk. Aku ora arep mbangun kafe. Aku ora arep mbangun tempat karaoke. Aku ora arep mbangun papan, aku ora arep mbangun gedung, aku ora arep mbangun omah. Ning sing tak maksud mbangun kayangan ki ya Petruk, ngerti ya? Iki sing tak maksud. Nggonku kepengin bangun kayangan ki mujudke papan sing ayem, tata titilan tentrem, kebak kaendahan, kebak kabungan, kebak kesenengan, ora ana wong sing padha regejekan. Anane mung masinamatan daya dinayan ngayomi siji lan sijine, manunggal tetunggalan, bandol ngrompol, guyub rukun gugur gunung, dadi siji manembah nang ngersaning Gusti kang karya jagat lan sumuyut ana ngersaning Nalendra. Iya, ngono Petruk. Nggih. Dadi aja salah paham, Truk. Aku arep mbangun kayangan ki udu kok kayangan sing dilungguhi para dewa kuwi ora. Ning kayangan ki mujudke papan
sing indah, papan sing tentrem, kayangan sing tak karepke kuwi ateges kayangane para kawula masyarakat, ya morale para warga, ya para kawula ana ing negara Ngamarta sing bakal tak bangun, sing bakal tak dandani, wekasan bisa urip ayem tata titilan tentrem, pindhane kaya dene urip ning kayangan. Ngaten niku. Iya. Lah mila kula nyuwunaken pangapunten awit Bapak kula Semar Badranaya 7 sasi Sabta Candra dikanggan sakmenika mboten sowan wonten ngersanipun Sinuwun Puntadewa, kula nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Iya Petruk ora dadi ngomong nggih. Jalaran pancen bapakmu ya uga duweni kewajiban sing pancen kudu dilakoni. Nggih. Ning senes niku, mboten namung niku ingkang badhe kula aturke. Iya. Cerita ngendikane bapak sing kula aturke niki mau tesih enten sambunge, tesih enten terusane. Ngono Petruk. Nggih. Bapak ngendika kalih kula. Truk, nggonku kepengin bangun kayangan iki mau iki ana sambung rapete karo para Pandhawa. Jernyatane para Pandhawa iki minangka pengayoming kawula sak praja negara Ngamarta, para Pandhawa kuwi sing minangka pemimpin utawa para Pandhawa kuwi sing tansah ngayomi, sing tansah njejeke marang adeging karaton negara Ngamarta. Mula Truk, kahanan negara Ngamarta sing tak sawang kok koyoke wis ketaman pagebluk, kok koyoke wis lali karo panguwasaning Dat Kamorwing Dat iki mau kepengin tak dandani supayane padha iso manembah mapan manunggal tetunggalan dadi siji, manembah ngersaning Gusti kang karya jagat, wekasan Sinuwun Puntadewa ora lali karo kawulane. Ngono Petruk. Nggih. Ning enten setunggal perkawis sing dadi grundelaning manahe Bapak. Apa Petruk? Niki siji. Syarat srana sing bakal ndadekke srana rancaking Bapak nggih bangun kayangan. Apa? Ya nggih menika mboten sane kejawi amung Bapak ngujubaken donga mawi pusaka negaring Ngamarta inggih minastan pustaka Jamus Semyang Jimat Kelima Sada. Mewah para Pandhawa kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel, Bapak nedya miwiti mbangun negari, Bapak nedya miwiti mbangun kayangane para kawula, para warga masyarakat. Dipun wiwiti saking Karang Pradisan, dipun wiwiti saking Karang Padusunan, teges le miwiti saka perkara cilik. Mengko saya gedhe mundhake bakal nuwuhaken katentreman wonten madaning Kutagara. Mila malih-malih menapa sinuwun, sowan kula menika namung badhe amboyongi tuwin nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Semyang Jimat Kelima Sada. Amboyongi rawuh jengandika Sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa rawuh wonten negari utawi wonten padukan ing Karang Kadempel sinuwun. Kagatresan kapirangu renanggo kinambet kambet ya ketukang malang ati ya ketukang gareng ya ketukang ana sing jas Sinuwun Durawati sing maju. Anu nuwun sewu ingkang majeng. Ya Petruk nggih. Enten apa sinuwun? Truk nun. Paripeksa sing aku kudu sing maringi wangsulan karo kowe. Oh nggih. Babakan bapakmu ngore kepengin bangun kayangan. Oh nggih. Kepripun sinuwun? Petruk wonten dawuh. Yektine aku ngluputke marang makartine bapakku. Lho, luput sebabe. Bapakmu kira ngatasi derajating kawula, derajating Panakawan, mongko bapakmu kuwi derajating aceplik, bapakmu kuwi mumung batur. Nggih. Teka kepengin bangun kayangan lho, sing dienggo ragat bapakmu kuwi apa? Bapakmu kuwi kawula cilik ana sambung rapete karo para Jawata sing mapan ning kayangan. Lah kok bapakmu ragah-ragah
arep mbangun kahanan ning kayangan kuwi salah kaprah tumindahe bapakmu. Lho nuwun sewu. Sik. Kula wau matur wewke lho sinuwun. Kula mau matur kathah bilih bapak anggenipun kepengin bangun kayangan menika senes kok kayangan papane para Jawata menika babar pisan senes. Ning kayangan sing diwestani kalih bapak, kayangan sing digarepe bapak, kayangan sing dimaksud bapak menika morale para kawula, jiwane para warga masyarakat sak kawula sak negara Ngamarta niku sing ajeng didandani kalih bapak. Mergo bapak niku rumangsa kawula cilik kok wis ora digatekke karo nalendrane, mboten digatekke nuwun sewu kalih ingkang kawogan inggih menika pun sinuwun Puntadewa. Ning bapakmu nyalai pernatan hukuming alam. Lho, kok nyalai pernatan hukuming alam? Siji, bapakmu derajating Panakawan, nggih. Angka loro, bapakmu ragah-ragah kepengin bangun kayangan. Mongko kayangan kuwi papane para Jawata. Kawula cilik kaya bapakmu ora pantes yen to bakal mbangun kayangan. Aja meneh kok mbangun kayangan. Bapakmu munggah kayangan wae mesti wae ora bakal dimenangke dening para Jawata. Mula kowe baliya, kowe ora usah dadak. Kowe ora usah dadak. Neka-neka arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmi yang jimat Klima Sada. Merga Petruk mangertiya. Ngertiya sadurunge kowe sowan ning Praja Ngamarta sing tak rembug karo Yayi Prabu Puntadewa iki mung babagan bapakmu sing 7 sasi ora sing ning negara Ngamarta. Lah bareng kowe matur bapakmu duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan, ateges bapakmu bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Mula nata Ndarawati babar pisan ora nrimakake. Aku ora nrimakake. Kowe bali ora usah dadak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Bapakmu mung arep mbangun utawa bapakmu wong ngurusi marang karepane dhewe teka nglirwake kewajiban kaprajan nganti negara Ngamarta Taman Pagebluk Petruk. Petruk yen malegak lekuk. Nuwun sewu. Kula kok mletik ati kula kok lara atiku panas penggalihku. Sareng kula midhanget ngendikane Nata Ndarawati sing jare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, kowe ora malang kerik. Anu niki gatel. Ora malang kerik. Ngarepe Yayi Kresna ora malang kerik. Mboten. Nuwun sewu, kula kok panas ati kula sinuwun. Ngendikane jenengan awale can wis sajak arep nyingkirke karo bapak. Lho, nyingkirke karo bapakmu kepiye? Nuwun sewu. Bapak niku kula ngakoni bapak derajating Panakawan, bapak derajating Anceplik, bapak niku ming batur. Ning kula mun matur bola bali, kayangan sing dimaksud bapak niku senes kok kayangan papane para Jawata niku mboten. Ning kayangan sing dimaksud bapak niku jiwa lan moralipun para kawula sak negari Ngamarta. Lho, bapakmu nggunakake tembung bangun kayangan. Kuwi mengko ora tan murunga bakal dadake sarana gara-garane kayiwangan. Pekasan bapakmu padha karone wis kembari marang panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Dewa kok rumangsa dikembari panguwasane niku napa bapak niku rumangsa duweni perkara karo para dewa. Lho, lire piye? Nuwun sewu tata dipun titi priksa. Anggenipun bapak mbangun kayangan iki niku sing ajeng dibangun morale para warga masyarakat, morale para kawula, ora kok kayangan papane para dewa niku mboten. Niki nuwun sewu mumpung kula tesih sabar lho niki. Niki mumpung kula tesih sabar, tesih isih sabar kula tesih, kula mung lungguh, kula mung ngadeg. Niki kula mung ngelikke kalih panjenengan. Kula nuwun sewu, kula matur sae-sae, bapak kepengin bangun kayangan, kayangan sing diwestani bapak, sing dimaksud kalih bapak jiwane para kawula. Senes kok mampane para dewa niku mboten menawi jengandika nglepatke tembunge bapak arep mbangun morale para warga nganggo tembung bangun kayangan niku diluputke mboten masalah. Merga alasan lan sebabe bapak kepengin bangun kayangan niku
Bapak ngerti, bapak ngrasake kahanan ayeme urip teng kayangan. Mula bapak mencerminkan jeneng kayangan kuwi dadi mujudke papan sing ayem tata titilan tentrem, ora ana regejekan. Pekasan kalih bapak dituwangke teng jiwane morale para kawula sak negari Ngamarta. Ora kok bapak kepengin mbangun mapane Pana Dewa Kayangan Suralaya niku mboten sinuwun. Niku babar pisan mboten. Niki kula nuwun sewu gandeng niki teng mriki kathah lenggah priagung kula kepeksane mboten saged nesu. Kula mboten saged nesu arepa kula lara ati, arepa kula rada mletik ati kula. Kok ngrungokke bapakmu ki ngembari panguwasaning dewa. Lho nuwun sewu, bapak niku ya dewa kok. Bapak kula niku ya dewa, padhake bapak niku Sang Hyang Ismaya. Kula nuwun sewu paduka mboten sah. Neka-neka arep murungke gayuhane bapak. Tru, nun. Kowe tak omongi ra ngeyel. Pripun sinuwun? Bapakmu rasa dadak bangun kayangan. Bapakmu ming kamula cilik, bapakmu wong elek nyolok mripat. Arep bangun kayangan sing goragat bapakmu apa? Lho nuwun sewu, lah wis cetha ngono kok ragate siji Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada, angka 2 Pandhawa rawuh teng negara utawa teng padukuhan Karang Kadempel. Niku syarate niku latur nuwun sewu panjenengan niku sanes Nalendra Ngamarta merga sing kagungan Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada menika namung para Pandhawa ateges sinuwun Prabu Puntadewa. Nuwun sewu. Nadan sekeranjang koplak pangendikane Nata Ndrawati nanging mboten badhe kula agem ning arep omong sak kelimah pangendikane Nata Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa badhe kula agem, badhe kula pidhangetaken, badhe kula gugus sinuwun. Rasa sinayang manggulung mentonaken Dewi Kramanira. Oh, Petro nun. Waduh sing gedhe pangapuramu ya Petro, mboten napa-napa. Aku njaluk ngapura. Nggih, sebabe mergo aku wis wani ngarani bapakmu. Nduweni niat lan gegayuhan sing ora-ora. Nggih, mboten napa-napa. Wong urip niku wajar kadang enten dhuwur, kadang enten ngisor. Aku pilih nang dhuwur kok, Tru. Ah iya. Nang ngisor wae, Deng, nang dhuwur kesel. Oh iya. Nang ngisor wae, mung kari meneng wae sing obah sing dhuwur kok. Iya. Lambemu ora kok wae tenan kowe, Tru. Nggih mboten napa-napa sinuwun, malah kula sing nyuwun ngapunten kula kok sajak malah krek ngadrek ora dadi apa, Tru. Ning mangerti ya pripun? Bapakmu arep mbangun kayangan kuwi sayektene wis dipangerteni dening para Pandhawa lan wis dingerteni dening Nata Ndrawati. Nggih, kersanipun. Lan iki mau aku sak pirembagan karo Yayi Prabu Darmakusuma. Aku sak pirembagan karo Yayi Prabu Puntadewa. Yen to Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan mesti bakal nggunakake syarat srana ya kuwi Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Nggih, keparengipun. Petro wonten dawuh. Kowe nunggu ana ing sak njabaring pasewakan utawa kedaton negara Ngamarta. Nggih, keparengipun. Entenono mengko sak bubaring pasewakan ya panjenengan ingsun dhewe ngaturke saka Yayi Prabu Puntadewa ngaturke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada nggone srana bapakmu bangun kayangan Petruk. Kagat tresang kapiranguri nangkul kinempet-kempet. Dosang retaning bawana. Oh. Berarti niki diparingke niki. Iya, tak maringke. Lho, nuwun sewu. Andek puno kok mau dadak nganggo jenengan ngelek-elek bapak kula. Merga yen to ora nganti srana ora nganggo srana kang kaya mangkono, bab kowe ora bisa mikir. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ning estu to sinuwun. Iya. Napa niki sampun wonten persetujuan saking Sinuwun Puntadewa? Wis ana Petro. Oh, nggih. Gong, nek ngono awake dhewe ngenteni ning Tampel Wates negara Ngamarta wae. Ngenteni apa? BLT apa? Du. Sinuwun Ndrawati sing bakal maringke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Kuwi tenan apa kuwi? Tenan. Gek kok ya percaya? Percaya. Wah,
Kudu dirembuk iki, Tru. Lanjur piye? Ya wis aku lagi mengrembukane. Oh iya. Oh nggih, sinuwun ngestokke dawuh. Nek ngaten kula karo Petruk nyuwun pamit. Nek ngaten kula kalih Bagong nyuwun pamit, kula tenggo teng sak njabaning kedaton negaring Amarta. Mugi-mugi sak mangke paduka saged paring katrangking gumathuk babagan syarat srana anggenipun bapak nedya nglampahi bangun kayangan sinuwun. Ya Petruk sing ati-ati, aja kaya bocah cilik Petruk. Bangung siring sata Kurawa kambak kongges katete oh Koko Prabu wonten dawuh Yayi teka paduka atur dura kelawan pun Punungawan kula nuwun sewu kula kok mboten trima Kakang Semar nedya mbangun kayangan menika kula mboten trima ning gandeng menika kawontenan pasewakan nek kula arep nesu kula arep ngelek-elek karo Kakang Semar kok rasa kula mboten tekan mula Petruk kalian Bagong kula semayani nedya kula paringi wujuding pustaka Jamus Miyang Jemar Klima Sada sak bibaring pasewakan inggih nanging menika kirang trep Koko Prabu kula nuwun sewu paduka Yayi Prabu sampun kendel kemawon Yayi Prabu Puntadewa sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika katentreman ingkang nedya merantasi inggih ingkang Raka ing Ndarawati inggih Koko Prabu mila kula kalian Koko Prabu Baladewa nyuwun pamit inggih Koko Prabu ndherekaken tindak paduka Yayi Prabu nyuwun pamit ngatos-atos sampun kados lare-arit Koko Prabu kalih miturute siadi babagan pakartine Koko Prabu Kresna yen to tumrap Werkudara pakartine Kresna kakangku kuwi luput sebabe Kresna kakangku ora mawas sapa sing nunggoni kelawan jiwaragane Semar ya dipol kakangku iya angka loro Kresna kakangku ora nrimakake Kresna kakangku duweni rasa meri karo Semar Murga Semar kuwi pamonge Pandhawa, Kresna kuwi pujanggane Pandhawa. Teka Kresna ora iso mujudke gegayuhan sing dikarepke karo Semar. Mulane Ndaraturku ora sah melu-melu, ora sah anut grubyuk ngendikane Kresna kakangku. Banjur kepiye, Ji? Ayo sowan ing Karangkadempel, liwat alun-alun ing pepungkuran. Mun di pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada Pandhawa Lima Rawuh sowan ing Karangkadempel nyekseni Kakang Semar kuwi bakal bangun kayangan.
tansah marwamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asebing yudi yen to pancen kaya mangkono pun kakangmu melu nayogyani marata diage kantinan kadangmu papat lan sadurunge budhal kang padha sibuk pun kakangku ndur ngedaton Yo barep kakangku ngestoke dawuhmu aku njaluk pamit. iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara nganti Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu Bratasena.